Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi'asrarihi wa a'ada alayna bi'barakatihi. Amin ya Rabbal Alamin. Kitab Tarjamah halaman 1066. Hikmah yang ke-293. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad auha. Barisan paling bawah sudut kiri. Waqad awhallahu ta'ala ila Dawud alaih salatu wassalam. Ya Dawud kul lis siddiqin bi fal yafrahu wa bi dzikri fal yatana'amu. Waqad auhalan teman-teman wis paring wahyu sapa Allah taala Gusti Allah taala ila Dawud maring Nabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ya Dawud, he Dawud, kul dawu sira disiddiqina maring pira-pira wong kang ahli temen. Ai kafiri siddiqi tegese wong kang akeh oleh temen. Temen fi aqwalihim ing dalem piro-piro pengucape asidikin wa af'alihim lan piro-piro penggawine asidikin wa ahwalihim lan piro-piro tingkai piro-piro perilaku asidikin bi kelaman ingsun fal yafrahu moko becik padha bungah sapa asidikin ay fal yafrahu tegese mongko becik padha bungah sapa sidikin bi kelawan ingsun la biroiri ora kelawan liyane ingsun. Haitu kuntu krono ono sapa ingsun iki robban dadi pangeran. Bahkan ulan ono sapa siddiqin ilaya maring ingsun iku abidan podo dadi kawula. Kholisina halih murni kabeh murni min hukmi basyariyatihim saking hukum sifat manungsane siddiqin. Walidha krono iki kila dendawaken
Apa anak Utbah al-Ghulam cak temene Utbah al-Ghulam. Iku dakholam lebu sapa Utbah yauman ing dalem siji dina ala Rabi'ata ing atase Rabi'ah al-Adawiyah. Walailan iku ing atase Utbah komisun utawi klambi kurung. Jadidun kang anyar. Bahwa kalau utawi Utbah iku yatabah taru gelilang geleleng sapa Utbah fi misyatihi ing dalam tingkah melakune Utbah al-Ghulam ala khilafi adati ing ngatasi nulayani pengadatane Utbah. Fakolat mongko dawuh sapa Rabi'ah lahu maring Utbah. Ya Utbah, ya Utbah, ma hadatihu. Iku apa hadatihu utawi iki-iki kebingungan. Wal ujubulan kegawaan. Alladzi kang lam arahu kang durung tau weruh sapa ingsun ru ing ladhi fi samailika ing dalem pira-pira prilaku ira qabla dal yaumi ing dalem sadurunge iki dina. Faqala maka jawab sapa Utbah ya Rabi'atu he Rabi'ah. Paman utami sopo iku aula lebih utama biadatihi kelawan iki-iki bingung mini saking ingsun mini katimbang ingsun. Wakat asbahalah alih teman-teman dadi sopo Allah li kedua ingsun iku maulan bendoro. Ba'asbah tunan dati sapa ingsun lahu maring Allah iku abdan kawula. Wabi zikri lan kelawan zikir ingsun fal yatana amu moko becik seneng sapa sidikin. Aila yatana amu degese ora seneng-seneng sapa sidikin ila fi zikri kejobo kelawan zikir ingsun. La fi dhati dunya ora kelawan dhati dunya wa sahawatiha lan piro-piro kepinginane dunya. Bainal mustaghila krono setune wong kang ketungkul bi zikrillah lawan zikir Allah iku yahsulu hasil indahu ing dalem atine mustahil minal ladzati saking rasa enak wal ungsilan ayem billahi lawan Allah apa ma barang la yuwazihi kang ora ngimbangi ing ma opo ladzatun ladzat min ladzati dunya saking piro-piro ladzati dunya. Waqad awhallahu ta'ala ila Dawud alaih salatu wassalam ya Dawudu kul lissiddiqin bi falyafrahu wa bi dzikri falyatana'amu. Allah telah mewahyukan
kepada Nabi Dawud alaihi salam. Hei Dawud, katakanlah kepada orang-orang siddiqin, dengan aku mereka hendaknya bersenang gembira, dan dengan berzikir menyebut namaku hendaknya mereka merasa nikmat. Para bapak, para ibu, iki bahas tiang sing temen. Siddiqin, tiang ingkang temen. Wonten donga-donga wa mitna ala tariqatihim minalladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasalihin. Setiap kula panjenengan berdoa sakbadane aurat syadiliyah, di dalam doa niku enten permohonan datang Gusti Allah. Wa amitna ya Allah, kula nyuwun supados kula pengen pejai ala thariqatihim ing ngatasé thariqahipun tiang-tiang. Minal ladzina an'amallahu alaihim, gih menika tiang-tiang ingkang dipun paringi nikmat dening Gusti Allah. Minan nabiyin, para nabi, wasiddiqin, para siddiqin, wasyuhada, para tiang ingkang mati syahid, wasolihin, lan tiang-tiang ingkang soleh. Di dalam doa niki kita memohon datang Allah supaya bisa ku nikmati mati netepi thariqahe niku. Dedalane para nabi, dedalane para siddiqin, dedalane para syuhada, dedalane para sholihin. Wonten Quran, wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina am'amallahu 'alaihim minan nabiyyina wassiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa may yuti'illaha wa rasula, sapa wonge sing bener-bener mentaati Allah wa rasula, lan mentaati utusan Allah. Faulaika ma'an ladzina an'amallahu alaihim, wong-wong iku besok bakal bareng karo wong-wong sing diparingi nikmat Allah. Wong sing diparingi nikmat Allah ku sapa? Nomor siji para nabi, loro siddiqin, telu syuhada, nomor papat solehin.
Ya wong-wong iki lho sing besok dadi kanca sing bagus. Hasuna ulaika rafiqo. Ya wong-wong iki sing besok dadi kanca sing apik di surga. Duwe kanca kok kanca nabi. Duwe kanca kok siddiqin. Duwe kanca kok syuhada. Duwe kanca sholihin. Iki kanca sing luwih bagus. Para bapak, besok dadi kancane nabiyin, siddiqin, suhada, sholihin iku syaraté kudu teman-teman taat maring Allah, taat maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taat niki mboten teng lisan. Taat taat niku mboten namung teng lisan. Tapi taat itu harus dibuktikan dengan perbuatan, dibuktikan dengan perilaku. Ini taat datang Gusti Allah dengan ucapannya yo bagus, perbuatannya yo bagus, perilaku yang bagus sesuai dengan perintah Allah, perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nabiyin ku sapa? Nabiyin ku sapa? Nabiyin niku enten loro. Enten nabi ya rasul, enten nabi nabi tok. Enten nabi niku ya nabi ya rasul. Di jabatane dobel ya nabi ya rasul. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Nabiyullah. Ya Rasulullah ya Nabiyullah. Itu jumlahe pinten? Jumlahe 313. Sing wajib kita sumerepi secara tafsil selawe. Nggih. Mulai saking Nabi Adam sampai Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku nggih nabi, nggih rasul. Para bapak, rasul iku sapa? Rasul iku wong lanang. Nggih. Wedok jumeri. Gak ana rasul wedok iku gak ana. Rasul nek wedok engko ngepasi pas datang matahari. Terus arep nekakno wahyu gak iso. Rasul kok wedok, engko ngluyur dicekel wong. Di rasulku rajulun wong lanang. Mukminun sing mukmin. Akilun kang berakal. Hurun yang merdeka. Mboten enten rasul budak niki mboten enten. Di wong lanang sing mukmin sing berakal. Mboten enten rasul gendeng niku. Rasul kok gendeng. Nek wali gendeng kathah. Tapi nek rasul gendeng mboten enten. Dadi wong lanang sing mukmin yang berakal yang merdeka. Sing diparingi wahyu dene Allah Subhanahu wa taala. Lan diperintah dene Gusti Allah nggih menyampaikan risalah dan diberi kekuatan dengan mukjizat. Para bapak, iku nggih definisi rasul.
Dadi kudune wong lanang, kudu wong mukmin, kudu sing berakal, kudu merdeka, sing diparingi wahyu Gusti Allah, diperintah menyampaikan risalah dan diperkuat dengan mukjizat. Lah kapane nabi meh sami tapi enten bedane. Kapane nabi tiang jaler mukmin, akil, hurun yang merdeka diparingi wahyu dene Gusti Allah dan diperintah menyampaikan bahwa dirinya sebagai nabi. Mboten diperintah menyampaikan risalah, mboten. Niki ugi diparingi mukjizat, diparingi kekuatan mukjizat. Nek nabi mboten diperintah menyampaikan risalah. Hanya diperintah menyampaikan bahwa dirinya sebagai nabi. Berkat diperintah dirinya sebagai nabi, maka harus segala urusan agama di waktu niku kudu ditakono nenggone nabi. Tapi kapan wis ditakoni? Kapan wis ditakoni ambek umat wajib nabi menyampaikan. Tapi asline nabi niki mboten diperintah menyampaikan risalah. Risalah niku agama sing saking Gusti Allah niku lho. Wajibe diperintah menyampaikan bahwa dia sebagai nabi. Ning kapan wis ditakoni persoalan agama, nabi wajib menyampaikan. Para bapak niku nabi. Jumlahe piro nabi? Jumlahe nabi niku kuwatah 114.000. 114.000 nabi. Nek rasul ku jumlahe namun 313. Tapi sing wajib kita sumerapi secara rinci hanya 25. Nah kemudian kapane iman datang nabi secara global ya nopo? Nek datang nabi mboten enten kewajiban iman secara rinci, tapi secara global. Para bapak, carane percaya bahwa Allah itu mempunyai nabi-nabi yang banyak. Yang jumlahnya tidak ada yang tahu secara pasti kecuali Allah. Tuh wau kok dikandakno 114.000. 114.000. Itu adalah riwayat dari beberapa hadis. Tapi hanya mengetahui jumlah itu. Siapa-siapa orangnya niki mboten kudu ngerti. Sing kudu ngerti secara tafsir iku jumlahe yo ngerti, jenenge yo ngerti. Sinten nggih sing rasul selawe niku? Dadi amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Rusulihiku nggih
kudu diimani. Ada iman secara global, global, secara global. Terus mesti Allah itu mempunyai Rasul yang banyak, yang tidak ada yang mengerti secara pasti jumlahnya kecuali Allah. Kemudian ada pendapat 313, ini juga dari hadis Nabi. Tapi tiang mukmin mboten wajib mengetahui nama-namanya. Ya, diperhatikan dulu niki. Lah sing wajib mengerti secara tafsir selawe. Wajib lho, Pak, wajib itu kudu ngerti, nggih. Nek ora ngerti piye ya dosa wajib jare. Nggih. Nah, kudu ngerti jumlahe ana selawe. Jeneng-jenenge ya kudu apal, nggih. Nggih, nek mboten apal upamane ana wong muni Isa ya apa? Oh nggih, niku nggih rasul. Pamane. Su'aib piye? Nggih, nggih niku rasul. Dawud piye? Sanes. Lah niki wong goblok. Bisa jan mboten apa nek disebut niku ngerti. Niku mengerti secara tafsir. Jumlahnya 25, orangnya namanya ini dan ini. Nah, para bapak, niku nabi Siddiqin. Siddiqin mau dijelasaken kasiri sidki wong sing akeh temene. Akeh temen ucapane, akeh temen penggawene, akeh temen prilakune. Waduh bapak, temen guneman ini kuwi suwangil. Estu. Takono na ibu-ibu kok. Kan muni sing temen tak abot. Ditakoni ambek bapak ibu, duitnya si anak bu, entek belas. Lu omongan ini kan temen kuwangil. Oh bapak. Takoni duwite si anak bu, ngisi pak tak bukai dompetku dihitung. Isi anu pak, 5,555 pak. Yo pohene, jenenge temen. Di temen guneman ini ku pun wangil. Ini ku bab duit. Dereng bab ibadah. Dereng bab ikrar, ikrarku pengakuan terhadap Allah. Saben-saben sembahyang muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Temen to omongmu iku. Jadi temen omongnya tok niku mun wangel, Pak. Inna sholati sesungguhnya sholatku, wa nusuki dan ibadahku, wa mamati dan matiku, wa mahyaya dan hidupku hanya karena Allah. Temenan tak kuwi? Nah, para bapak mulane siddiqiku derajate dhuwur. Siddiqin niku derajate sak ngisore para Nabi. Sak dure suha suhada, sak dure solihin. Temen gunemane yo temen, penggaweane yo temen. Penggawean temenku piye? Penggawean sing kabeh penggaweane cocok ambek syariat. Cocok ambek syariat, cocok ambek hal-hal sing diridani Gusti Allah. Para ibu dan para bapak, itu masalah penggawean. Saat ini upamanya penggawean sampean garap sawah. Wis beduk ora mulih. Engko asar mulih.
salati dirangkep duhur ambek asar niku bener mboten? Nah, yo. Saman duwe warung pas laris-laris e. Terus saman tinggal dhisik dige jamaah niku saged mboten? La. Oh, Bapak. Malah didawakan pasar niku tempat duduknya setan. Pasarku tempat duduknya iblis. Nalikane iblis diceblokno ning bumi nuntut ning Gusti Allah. Rabbi kula sampun telanjur pengen ceblokaken teng bumi. Mulane kula ya Rabbi nyuwun griya. Nyuwun griya. Tuntutane iblis, ya omahmu pemandian. Apa Pak kok pemandian? Neng pemandian wong rukuan ku gak ono. Neng pemandian ku isine wong kotangan mbek simpakan tok. Mulane omahe iblis. Dene sampean wong muslim ngajine hikam kok rekreasi kok pemandian ya bejane wong. Wong sowan kok sowane iblis. Masya Allah. Gusti kok nyuwun tempat duduk. Ya tempat dudukmu iblis, tempat dudukmu iku ning pinggir-pinggir embong sing tinggone kumpul-kumpul iku. Pinggir embong sing tinggone kumpul-kumpul iku lha isine lha apa? Yen deloki wong liwat, nggodho wong liwat, nek gak ngono ya nyekeli gitar. Nek gak ngono ya nggo seruling, nek gak ngono ya nggo welin lentrek. Iku tempat duduk iblis. Lah kok ning kono? Lah apa nyedeng dadi kancane iblis? Lan pasar. Di pasar iku tempat duduk iblis. Ono apa? Wong kapane wis pasar ora krungu adzan. Amane teng pasar krungu adzan. Ada sengaku speaker banter niku lho. Padahal musala ini ya cedek ambek pasar. Saman krungu mboten. Pireng yai, tapi ya budak jamaah mboten. Iki padha ambek budak. Krungu tapi gak budal, iki padha ambek gak krungu. Mane kapan wis mun berkecimpung dengan uang, wis lali kabeh. Nggih. Iku panjen tempat duduke iblis, nggih. Allah tuntutane tasih kathah malih. Nggih. Kula nyuwun jaringan Gusti, jaringan kanggo jaring tiang-tiang. Jaringmu wong wedok. Leng-eling, jaringane iblis ki wong wedok. Wong wedok be wulanangku siji. Wulanangku mbukak kentol ngono. Ora ana wong nyawang. Wulu tok. Masya Allah. Wulanang mleding wegah nyawat. Gajah mau metor atau mleding ngono. Potongan ibok ngurak menarik. Potongan itu ini dereng dibuka dereng. Lu potongan ini liku-liku. Duko liku-liku niku nopo. Niku jaringan iblis kanggo jaring tiang mukmin. Yeah. Mula bapak, bahan niki iblisku tuntutane koyok ngoten. Nah, mula bapak, kapan wis masuk di tempat-tempat niku wau dikengken temen penggaweane niku wangel. Temen penggaweane. Teman penggaweane dipanggil Allah yang undang budal, wis ana andan yang undang budal jamaah.
para bapak, temen tingkah lakune nggih, perilaku sing temen ya, perilaku sing bener. Perilaku sing nyenengno maring Gusti Allah. Perilaku sing nyenengno maring padha-padha menungsane nggih. Perilaku, perilaku sing bener. Nah, para bapak, kapane wong iku ucapane bener, perbuatane bener, perilaku bener, niku jenenge siddiqin. Asal mulane siddiq niku lahir ambek batine padha. Kapane jerone ati kurmangsane iki ijo, ucapane lesan ya ijo. Nek atiku nggih rumangsa iki kuning, ucapane lisan ya kuning. Nek ati ngerti iki abang, ucapane lisan ya abang. Niki saniki mun abot, Pak, nggih, abot. Wong karuan jupuk. Wong ku nek jupuk atine ra ngerti nek jupuk to, Pak. Ditakoni jere ora jupuk. Yo saiki upamane lho wongku temen kabeh nggih. Jupuk ndang muni jupuk. Beres negara niki. Butuh nate ngentekno biaya kanggo pansus senturi tok. Ndang kowe tok temen omongane. Nggih, temen perilakune, temen perbuatane beres kabeh, beres. Nah, para bapak, syuhadaku sapa? Syuhada wong mati syahid niku warna loro, ana mati syahid dunya akhirat. Nggih. Enten mati syahid dunya tok. Enten mati syahid akhirat tok. Para bapak, wong mati syahid dunia akhirat ku wong mati syahid sing perang di medan pertempuran membela agama Islam. Jihad fi sabilillah. Berperang di jalan Allah. Niate li ikhlai kalimatillah. Niati untuk menjunjung kalimat Allah di medan perang mati. Niku jenenge mati syahid dunia, mati syahid akhirat. Teng dunia diramut kaya dene ngramut wong mati syahid. Ya ora oleh didusi, ora oleh disalahati. Ana syahid, syahid dunya tok. Se dunya tok ku ketoke perang, tapi tujuane mboten liiklae kalimat tilah. Tujuane golek rampasan. Nggih. Golek rampasan musuh. Nggih. Tujuane karena dendam. Oh. Enten, Pak, perang krono tujuan dendam niku. Ketika perang ini ayah saya terbunuh, maka saya pendaftar perang. Kenapa? Dendam. Awas yang bunuh ayah akan aku bunuh. Nah, niki jenenge perang karena dendam. Niku syahid dunya tok. Syahid dunya tok. Neng dunya ya diramut kaya dene wong mati syahid. Tapi neng akhirat ora oleh apa-apa. Eten syahid dunya tok. Kok dunya tok, akhirat tok. Syahid akhirat tok niku kathah para bapak nggih. Ketoke ora perang nggih. Lekuk mati kena tanah longsor. Niku mati syahid lho Pak niku. Niki koyo wong mati syahid tapi ning donya diramut biasa.
ceramut biasa. Kadang kula niku nglamun. Nggih. Lamun, aku ben kok gak dadi wedok. Jadi wedok ku enak. Upamane kok sampai meteng. Wetenge kok ikhlas. Iku bendino derajate diunggahno. Ganjarane ditambah, dosane disudo, benduwino. Wis lahirno procot, dosane bersih koyok bayak sing lahir. Upama kok sampe mbabarno kok mati, mati syahid. Aku pengen dadi wong wedok banjur mbabarno mati ngono lho. Mati syahid. Ya Allah, ku syahid nun. Wah, syahid akhirat. Utawa keberkahan omah. Berko kene apa? Kene gempa, nggih keburukan omah. Brep. Utawa numpak perahu lah kok tenggelam. Iku mati syahid. Abah. Nah, para bapak tapi diramut seperti jenazah biasa. Mung ganjarane kaya ganjarane wong mati syahid. Syuhada wong sing padha mati syahid. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha nyuwun pirsa dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, enten tiyang sing boten pejah syahid. Ning binjing kempal kalian tiyang ingkang pejah syahid. Napa enten ya Rasul? Ana. Ana. Iki para bapak lan para ibu, wong sing perang merangi hawa nafsu. Kanjeng Nabi disuwuni pirsa sinten ya Rasulullah? Yaiku wong sing sedina suwengi eling mati ping 20. Para bapak, nek sedina suwengi eling mati ping 20. Padahal sehari semalam 24 jam. Nek iso eling mati per jam nek 20 berarti turune 4 jam tok. Tu 4 jam setiap jam eling mati, setiap jam eling mati. Kira-kira wong nek tiap jam eling mati ngoten wani nglakoni dosa. Wani tinggal ibadah, mboten wani. Kemerangi hawa nafsu. Sing merangi hawa nafsu ku bisuk ngoten pirang-pirang ulama, pirang-pirang wong ahli thariqah, pirang-pirang wong sing padha suluk, bener ora mati di medan perang tapi hatinya hancur karena memerangi hawa nafsu. Para bapak, besok kumpulannya nggih wong mati syahid. Wasolihin, solihin ku sopo. Udah bapak satu persatu dingerteni. Nabi ku sopo, Rasul ku sopo, Siddiqin ku sopo, Suhada ku sopo, solihin ku sopo. Jadi solihin ngono wangel. Jadi wedok solihat ngono wangel. Mereka setiap tahlil pasti Pak Lut ngimami tahlil. Mugi-mugi anak kita sedaya dadi solihin solihat. Sing paling penak dijenengi mawon. Dijenengi solikin kali solikah. Lho nek jenengi mboten sulit, tapi dadiane wong sing solihah ambek solihin niku abot. Mulane wong sing pinter-pinter iku kapan suwan kiai, suwan ulama. Dengan dungaken yai, anak kula dadi anak sing saleh. Dungaken ambek yai. Ya muni ngoten dungaken dadi anak saleh, padahal ditakoni salehku apa ora gak ngerti. Hmm.
Nabi Adam ku nggih ngoten ndungakno anak. Falamma taghasyaha hamalat hamlan khafifa famarrat bihi falamma aqalat da'awallaha rabbahuma la'in ataitana salihan lanakunanna minasyakirin. Nabi Adam ku tawasa teng ibu Hawa. Panjen Nabi Adam ku bojo lanang, ibu Hawa bojo wedok. Bojo lanang mbek bojo wedok tawasa niku biasa. Tawasa niku napa to yai? Kula lali kamu sini. Namung teruse kok memahami, nggih. Masa mboten ngerti artine tapi paham. Sabane ditahosa terus ibu Hawa meteng. Mesti paham sampean. Metenge meteng Khafifan ku meteng nom. Falama as-shalat nalikane wis meteng tuwek. Uda wallaha rabbahuma ibu Hawa Nabi Adam ku ndonga ning Gusti Allah, ndonga njaluk anak saleh. La in ataitana salihan lanakunanna minasyakirin. Donga no anakku ora usah macem-macem. Ya Allah Gusti, ini anak kula wedok sampean dadekno kaya Dewi Ratih. Wong wedok sing ayu sampean dadosaken kados manuhara. Ya Allah Gusti, ini anak kula lanang pengen dadosaken kados Ahmad Dhani. Betul nusa. Ini dungu mau datang kuso dadi anak so soleh. Cukup dungu dua anak soleh ini pun cukup. Berkepo as-salih huwa al-qa'imu bihukukillahi wa hukukin nas. As-salih, as-salih, wong sing saleh itu adalah orang yang dapat memenuhi hak-hak Allah dan dapat memenuhi hak-hak manusia. Memenuhi hak-hak Allah itu kewajiban ibadah apapun terhadap Gusti Allah saged memenuhi. Hak-hak manusia niki saged memenuhi. Ora bapak kapan dadene wong saleh iku dengan sendirinya ibadah api, akhlak api, tata kramane api. Ya mesti pinter, wong saleh itu mesti pinter. Mboten enten saleh bodho niku mboten enten. Saleh bisa memenuhi hak manusia. Hak manusia apa? Hak manusia ku ana sing kudune diwulang. Lere kudune diwulang mesti dheweke mesti pinter. Nggih. Enten hak manusia tu diberi bimbingan. Kapan diberi bimbingan dia bisa membimbing amal perbuatannya sendiri baik. Wong bimbing ku ne amale dhewe gak apik mboten saged. Bimbing anak-anak digetak itu kan budha jamaah. Bapak rokokan dengar PTV. Ini sakit, jadi api mboten sakit. Itu memberi bimbingan. Kalau bapak ini ku wong soleh. Nabi Adam dungani la in ataitana solihan lanakunanna minasyakirin. Ya Allah, kok pengen paring dateng kami anak sing soleh, mintah Gusti syukur kulo dateng panjenengan. Soleh
Jadi wong sing taat Allah, taat Rasulillah, besok bareng karo nabiyin, sindikin, suhada, salihin. Para bapak, niki wahyu Gusti Allah datang Nabi Dawud, niku diarahkan teng sindikin. Para bapak, diarahkan teng sindikin. Dawono wong sing temen-temen kulo. Gunemane temen, penggawene temen, prilakune temen. Iku kandhanono padha bungah-bungah. Kokon padha bungah-bungah, bungae ku sebab ingsun. Bungae ku sebab ingsun. Sebabe Gusti Allah. Aja kok bungah sebab duwite akeh. Aja bungah sebabe mobile Mercy. Aja bungah sebab omahe tingkat 7. Aja bungah sebab pabrike 15. Aja bungah sebabe barang-barang dunya liyane. Aja. Tapi bunga sebabe Allah. Lalu pundi yai nempon oleh kenikmatan duwe sedan Mercy niku mboten pareng bunga. Bunga bunga tapi aja bunga mergo Mercy ne. Bunga mergo Mercy ku paringane Gusti Allah. Oh no. Napa mboten pareng yai bungah mergo panenane kata. Sawah sakmene iki biasane panenku hanya 2 ton, 2 ton. Kok kali ini bisa 4 ton? Double. Napa mboten pareng bungah yai bungah. Oh. Tapi aja bungah sebab patang ton. Bungah ambek sing paring patang. Ku jenenge bunga sebab Gusti Allah. Niki wong sing saged ngeten iku wong sing sidikin, wong sing temenan. Nah, bunga sebabe Gusti Allah. Bunga sebabe Gusti Allah, bunga. Nggih. Ingen kapane saged bunga sebab Gusti Allah, gak tau susah, Pak. Nggih. Dene wong kok susah wae kulali nek Gusti Allah kulali. Pripati bisa nyawang lali mbek Gusti Allah. Kupinge bisa krungu lali mbek Gusti Allah. Lesane bisa ngomong lali ning Gusti Allah. Irunge bisa mambu lali ning Gusti Allah. Tangane bisa tandang lali ning Gusti Allah. Sikile bisa mlaku lali ning Gusti Allah. Mung kelangan dhuwit 1 juta wil kok susah ngelokno Gusti Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih. Diuji Gusti Allah ilang dhuwit 1 juta. Niku larang pundi 1 juta kalih meripat bisa nyawang. Nggih. 1 juta niku larang pundi kali kuping bisa krungu. 1 juta niku larang pundi kali tangan bisa tandang. Niku lali ambek Gusti Allah. Kelangan duit 1 juta mesuh-mesuh gak entek-entek. Sing wedok ditapuki ra wis-wis. Wong anake disaduki kabeh. Masya Allah. Iki wong mboten saged bungah kali Gusti Allah. Terus setiap kita nggih ndelok napa-napa kenikmatane Allah, ndang eling Allah. Nggih ngedep wedang, wedang kok putih kan ora regete blas. Wedang iku banyu, banyu ku gaweane Allah, nggih. Lajeng nyekel tangane iso kuat nyandak gaweane Allah. Tangane saged ngangkat gelas
paringane Allah. Saged ngelek iki paringane Allah. Masya Allah. Niku setiap detik, setiap menit para bapak nek pengen eling Allah, iku saged syukur terus dengan Gusti Allah. Dene upamane kene coba duwite kok ilang sak juta. Niku eling sing maringi coba Gusti Allah. Deling-eling kuwabeh coba. Duka niku coba niku rupa sakit, duka coba niku rupa usaha jatuh. Duka coba niku mae kene puting beliung. Duka napa? Coba iku kuwabeh dipersebabkan dari kesalahan diri sendiri. Sebab kesalahane dhewe. Ning ora ngerti nek awake dhewe salah. Nggih. Ora bapak niki coba. Dari coba ku ana sing merupakan siksaan yang didahulukan, dipercepat. Enten coba niku menghapus dosa. Enten coba niku meningkatkan derajat. Coba nggih. Niki para bapak dieling-eling. Nah, para bapak, supaya bungah-bungah mbek Gusti Allah. Aja bungah mbek liyane Allah. Iki nek musno tok mentok aja bungah mergo ning swarga. Aja bungah mergo widodari. Aja bungah mergo slamet saking neraka, tapi bungao sebab Gusti Allah. Mboten. Niki nek mun mentok, nggih. Wis dhuwur derajate. Sampai ke derajate jenenge Abu Sulaiman Ad-Daruni. Nalika ditakoni bab salat pengane dawuh, aku sembahyang dua rakaat lebih seneng daripada surga seisinya. Iki wong sing kadung seneng ning ngene Gusti Allah. Para bapak, bungah. Lah bungahe bungah sebab apa? Bangga aku punya Tuhan Allah. Itu harus bangga. Bangga aku punya Tuhan Allah. Bangga. Bangga aku menjadi hamba Allah. Itu harus bangga. Kalau bapak mengkune kadung bangga, kadang gak ditakoni we ngomong, mergo bangga. Ditakoni, Pak, samanku pundi, kula Jombang. Saman kenal mboten kali bupati. Weh kenal, wah kula niki pembantu nih. Padahal mboten takon kula niki. Dadi pembantu nih bupati man lo bangga. Niku dereng dadi pembantu nih presiden. Padahal tengene ku nyenamung tukang nyapu teng kebun mawon, tapi bangga. Mergo napa dadi buruhe presiden. Ora bapak nggih. Niku merasa bangga. Dadi buruhe bupati, dadi buruhe gubernur. Napa malih kok buruhku buruh sing duweni nggih napa jenenge kedudukan nggih staf ahli nanti kedayawan wong nggih kedayawan wong tak takoni jenenge penyebut jenenge sampean teng pundi anu Pak saya menjadi staf ahli DPR. Padahal aku yura takun. Loh, niki. Loh, saiki dadi staf ahli DPRW bangga. Apa mana dadi hamba Allah. Ya merasa bangga. Aku bangga duwi pangeran Allah. Aku bangga menjadi hamba Allah. Ku jenenge seneng. Seneng sebab Allah. Para bapak, kapane wong saged ngoten niku sudah terlepas daripada pengaruh-pengaruh basyariah.
pengaruh-pengaruh sifat kemanusiaan. Niki dicontohaken wong jenenge Utbah Al-Ghulam. Citane Utbah Al-Ghulam iki nek dipahami nggih, dimengerti, dicamkan dalam hati, wong sing dosane kaya apa, blunate kaya apa, delurunge kaya apa, nakale kaya apa, tidak akan putus asa. Utbah Ghulam niku isih enom para bapak wis tobat. Pada Utbah Al-Ghulam iki wong iku peminum terkenal. Kula kinten peminum sakniki mboten enten sing ngumpuli Utbah Al-Ghulam. Peminum berat. Cara minuman keras ngeten merek napa mawon ditenggak. Mboten cukup niku tok Utbah Ghulam niku penggoda wanita. Di samping iku Utbah Ghulam niku duwe kanca kathah. Suatu saat nekakno minuman keras banyak entah berapa peti. Kanca-kancane diundang dijak masang kemah di tengah-tengah padang pasir. Dijelukno gadis-gadis penyanyi. Mana bapak? Gadis penyanyi niku koyok ngono iku. Napa yai? Iteng TV kok. Koyok ngono iku. Apa-apane diketokno. Menyanyi pisan menyanyi senengane ngoten. Kalih minum-minum ambek mabuk-mabuk nggih. Gadis-gadis kengken menyanyi. Sampai Utbah Al-Ghulam niku terkenal teng Basrah. Terkenal teng Irak. Kapan nyebut jenenge Utbah, ini sudah kenal wong sak negara Irak kenal kabeh. Nggih. Wong terkenal kuno terkenal apike, ana terkenal nakale. Sampeyan sedang pundi, Pak? Gus Dur terkenal sampai sekarang terkenal apike. Nggih. Ana sing terkenal nakali. Nggih. Nuwun sewu, jireno jeneng Anggoro, Anggodo. Editan Sil barang niku. Ya terkenal ancene. Nah, para bapak terkenal. Nah, para bapak niku wau Utbah Ghulam ku nggih terkenal, terkenal makale. Sing jenenge Hasan Al-Basri niku gadah majelis taklim kaya ngeten iki. Teng Masjid Basrah. Gadah majelis taklim jadi pengasuh tuh semenjak muda. Semenjak muda. Nalika niku tasinom nggih. Sayyidina Ali bin Abi Thalib sudah menjadi khalifah. Hasan Al-Basri ini dibiat langsung oleh Sayyidina Ali. Dibiat la ilaha illallah. Dibiat Sayyidina Ali. Terus Hasan Al-Basri ini kadang majlis di Masjid Basrah. Disambangi oleh Sayyidina Ali. Hasan, Sri Rami semuda. Wis dadi pengasuhe majlis taklim di Masjid Basrah. Ya masjid yang agung. Kamu akan saya uji dua pertanyaan. Seperti teman-temanmu yang menjadi pengasuh. Teman-temanmu menjadi pengasuh, saya uji dua hal, tidak lulus tak usir. Kamu masih belum layak menjadi pengasuh. Saiki awakmu yo tak uji perkara. Kalau kamu bisa jawab, teruskan menjadi pengasuh majelis taklim. Tapi kalau enggak lulus, saya usir seperti temanmu.
Syekh Hasan Basri menjawab, is'al masyita ya khalifata Rasulillah. Tanyalah apa maumu, wahai khalifah Rasulillah. Ditakoni Hasan, ya, ma malakuddin, apa yang menjadi pendukung agama? Apa yang menjadi pendukung agama? Artinya ma sholahuddin sing dadekno apik agama ku apa? Nomor loro wa ma fasaduddin, apa yang menjadi perusak agama? Dijawab kali Syekh Hasan Al-Basri, malakuddin huwa al-wara'. Yang menjadi pendukung agama adalah sifat wirai. Sifat wirai ku ngedoi barang haram, ngedoi barang subhat, ngedoi tamak. Ngerti tamak mboten? Tamak. Ku wong ku kapane wirai, iku tingkah lakunya bisa ditiru. Wong ku nek tamak enggak bisa menjadi contoh. Ini pendukung. Ono ulama kok wirai, ulama kok wirai, ulama ora tamak, ulama orang lakoni hal yang haram. Wah, menjadi panutan umat. Umat niru iku lho, niru iku lho, niru iku lho. Tapi ulama kok mendina kok ndelok orkes. Ulama lagu main PS. Ulama duduk krungu rekreasi neng di neng pemandian. Singkat niru sopo. Nah nomor loro pitakone apa perusak agama adalah tamak. Tamak ku arep-arep pawewe wong liya. Jenenge tamak. Wong kalau tamak iku akhirnya berani menjual agama. Perlu Bapak, ning akhir zaman bakale masyarakat ini dikuasai oleh sultanin dolimin ngendikane Nabi. Kapan? Ketika manusia sudah lari dari ulama, ketika sudah lari dari fuqaha, maka oleh Allah akan diberi satu ujian yang ada tiga macam. Satu, nyambut gawene gak barokah. Alhamdulillah min dalik. Nomor loro negara akan dikuasai sultanin dolimin, ya, pemimpin yang dolim. Ketiga, naudzubillah akan keluar dari dunia tidak membawa iman. Ini kan sudah lari dari ulama dan fuqaha. Bagaimana kok bisa dikuasai sultanin dolimin? Krono manungsa wis padha tamak. Padha tamak. Yeah. Tamaknya apa? Mendukung itu karena uangnya. Saman milih wingi krono panjang ngerti apa isi horoh, apa krono duit. Terus ngaku wae. Nek ngaku ku jujur, kaya mau lho. Loh kebanyakan memulai itu bukan karena ahlinya calon. Bukan karena kesolehan calon. Bukan karena keadilan calon, kandidat. Bukan karena uangnya. Tapi kalau ada duitnya yang dati orang mesti uang sing soleh. Yang duit-duit. Kalau Bapak, ya Allah. Lun kula balekno nggih. Mau masalah Utbah al-Ghulam mau. Utbah al-Ghulam para bapak wis kaya ngono nggih. Sak badane kula Hasan Basri niku Hasan Basri pas ngaji ngeten iki.
nerangaken ayat alam yakni lilladzina amanu antakhsha'a qulubuhum lidzikrillah. Apa durung mangsane wong-wong sing padha iman iku atine anteng eling Allah. Diterangaken, dijelasaken ganti panjang lebar. Akhire di depan ngoten enten sing lumangsa dosa. Nggowo blak ambek bengok. Wuh, blak. Bareng ngoten terus sadar, basadan merangkang, nyedeki Syekh Hasan Basri. Syekh, ing kambengan terangaken iku menyangkut perbuatan kula, Syekh. Ini ku perbuatan kula. Menawi kula pengen tobat napa tasih saged diterima, Syekh? Diterima mek Gusti Allah walaupun dosamu kaya dosane Utbah Al-Hulam. Utbah waduh nika ngisore pelem nika. Mek lungguh floso. Krungu walaupun dosamu kaya dosane Utbah, wow, belek semaput pisan ubae. Gusti Allah ku seneng wong sing padha tobat, innallaha yuhibbu at-tawabina wa yuhibbul mutatahirin. Diterima mek Gusti Allah. Nggih, at-taibu habibullah, wong sing tobat iku kekasih Allah. Para Utbah niku sadar moro pisan. Syekh, nggih kula niki Utbah, Syekh. Sing terkenal orang yang blunat, nggih. Sing sampean sebut walaupun dosamu koyo dosane Utbah. Nggih kula niki Utbah. Lah kula wong koyo ngeten niku napa tasik diterima Syekh tobat kula nek kula niat tobat diterima, diterima. Nggih. Akhire para bapak wong loro niku dadi murid Syekh Hasan Basri. Apa dawiyah niku anggen sampean sinten? Niku penyanyi wedok, penari niku. Akhire sadar dadi wali wedok. Abi Yazid Al-Bustami pembikal akhire dadi wali. Dadi murid Syekh Hasan Basri. Mane ora arek sing lunat-lunat aja putus asa. Tobat to ora dadi wali. Lho, soalnya kan Nabi dawuh ataibu habibullah. Qur'ane ngedawuh innallaha yuhibbu. Yuhibbu wong sing padha tobat-tobat demen insyaallah. Nah, para bapak Utbah Al-Hulam akhire nggih dadi wali. Ya Allah, kula niki napa estu bengan tampi tobat kula napa mboten. Wong dadi wali terus ngalem nang Gusti Allah. Nek panjenengan nggih kula nyuwun bukti-bukti Gusti nyuwun tanda-tanda nek ben panjenengan tampi tobat kula. Nyuwun bukti setunggal kula bengan paringi kecerdasan. Setiap enten tiyang maca Quran kula saged apal lan paham artine. Nomor kali ben paringi swara sing weca Gusti. Nggih, ben paringi nek kula nuturi kanca-kanca kula sing nakal langsung sami sadar. Nomor tiga Gusti, nek wayahe kula mangan kula butuh nyambut gawe sampean siapi teng meja kula. Ya Allah, betul bulan. Estu bro bapak diparingi kabeh nggih. Kecerdasan, nggih, swara sing enak, kapan nuturi kancane langsung sadar, nuturi kancane langsung sadar. Nggih, mangane nggih nrimo dari setiap wae dahar enten roti sak potong, enten susu sak gelas, nggih niku tok. Nek kula jenengan mangan roti sak potong kali susu sak gelas niku dereng mangan, Pak.
apa ini roti sak potong, roti setengah kilo niku dereng mangan, nek dereng mangan sego. Loh niki suatu saat Utbah Gulam niku gadah kemis baju kurung baru. Dayah ning omahe Robi Aladawiyah. Nggih. Dayah niku mbeko pakaian anyar glelang-gleleng. Tabah tur niki sombong dengan gaya. Nggih. Ana wong sombong ku gaya mlakune. Nggih. Tergantung gaya mlakune sombong tapi atine ora sombong. Tapi ya pirang-pirang wong ketok mlakune kaya khusuk tapi atine sombong. Niku gayae mlaku niku glelang, gleleng, congkak-congkak tapi gaya mlakune. Terus takone mbek Robiah Dawiyah. Utbah, awakmu iku jenenge ujub apa? Merasa bangga apa? Apa bingung? Kok sampai duwe tingkah laku kaya ora biasamu. Biasamu gak tau ngono kok ngono. Iku apa bingung? Apa pancen kowe iku merasa bangga diri? Dijawab kali niki wau sinten Utbah Al-Gulam. Sopo sing mlebi bingungku? Ora ana wong sing lebih bingungku. Nggih. Jawab bali, nggih. Sopo sing lebih ujubku? Ujub niki congkak, nggih. Ora ana sing luwi congkakku. Kenapa aku kok bingung, aku kok bangga? Sebab aku bangga punya Tuhan Allah. Karena aku merasa bangga karena aku menjadi hamba Allah. Mulai para bapak ya. Masa bangga ya. Bapak para ibu, jadi kapane merasa bangga ambil Allah sebagai Tuhan, merasa bangga menjadi hamba amanya Allah, bagus. Itu diperintah kali Gusti Allah, ojo dadi kawulane duit, ojo dadi kawulane sapi, ojo dadi kaulane sepeda motor. Berkedidawakan kalih ahli tasawuf, man ahabba say'an fahuwa abdu. Sopo sing demen sesuatu, maka berarti hamba sesuatu itu. Aman gelok tomong kok duwemen ning sapi. Duwemen ning sapi, ya dadi kaulane sapi. Nggih. Ya nek wis berhubungan nambek sapi wis kaya ngene iku modele iku sing dadi kawulane sing ndi, sing dadi gustine sing ngendi. Nggih. Sapi ku tenang-tenang ning kandang. Luwe ku celuk-celuk buruhe. Ha. Kupuh mun buruhe. Golekno suket. Nek wegah golek duwite sak metu ditukokno su suket disuguhno monggo ndara. Ngelak, Pak. Ngelak. Pot mendhet ember. Nggih, banyune bening dhewe uyah titik. Nek kono asin-asin koso asin kesane mangane enak. Nggih. Ben ngorong ben ngombe cek gelis lemu. Nggih. Disuguhno sak ember sedot-sedot. Nah, moga mangane wareg ngombene akeh ngising telepok. Telepok. Tenang mawon sapine, buruhe gupuk. Golekno pasir kanggo nguruk. Golekno cikrak kanggo nimpal, golek pacul kanggo ngeruki. Ya Allah, nek wis ngene iku buruhe sing ngendi? Sama. Mana habba say'an bahwa abdu. Para bapak ngekadung seneng sepeda motor. Tangi esuk-esuk niku langsung sepeda ditokno dijagrat ning latar. Dheweke iku durung raup durung apa. Wis ngedusi sepeda motor.
disebeti ambek anduk-anduk anyar pisan. Padahal andukku durung tau kan nyebeti raine gung tau blas. Nyebeti peda motor dhisik, iku sisane genti disebetno raine. Sing seneng jeruk ya ngono ning pasar. Mega jeruk kena bleduk nggih. Nek nek bleduk ku belu-belu kumus-kumus gak payu didol. Tangi turu urung salat urung ngabus nyerbeti jeruk. Sampai ketok bening ditoto ditoto pada lanjo anyar anduk sik gadis. Nggih. Nggih. Baru wis kanggo kang nyerbeti jeruk lagi kanggo nyerbeti raine dhewe muga kemeringet. Nah, nek wis ngono iku bendarane sing ndi, buruhe sing ngendi. Nah, para bapak, ini kudu bangga mempunyai juragan Gusti Allah. Bangga mempunyai Gusti, Gusti Allah. Bangga menjadi hamba-hamba Allah. Para bapak, enten seseorang yang cerita, orang sufi cerita suatu saat aku musafir neng Mekah. Bareng teko Mekah aku melaku laku kepethuk wong tuwa iku tangane nyekeli mashab. Wektu niku tawaf tengene Ka'bah. Tangane ku nyekel mashab. Ambek nyawang mashab lek joget-joget menari-nari. Wis tuwek menari-nari. Wong tuwek menari-nari ku panjang ya guyok no anjene. Sak temene saking gak pantes. Lek wong padha kepingkel-pingkel saking gak pantes sih, ora pantes wong tuwek kok menari-nari model kaya ngono. Wis kuru menari-nari. Ambek joget-joget. Terus turang yang sufi niku menghampiri, mendekati, takon, "Hai orang tua, kenapa kamu menari-nari?" Wong tuweku muni, "Hei, nyingkrio, cedek-cedek aku." Jenenge wong tuweku. "Nyingkrio, cedek-cedek aku." Wong aku ku guneman ning jroning atiku ku guneman. Hamba siapakah aku ini? Ngono. Di merasa bangga ambek Gusti Allah. Karena aku menjadi hambanya Allah. Hamba siapakah aku ini? Ini juru hati ini. Nah, kemudian ini kalam siapa yang aku baca? Ini maca Quran itu, Pak. Kalau jangan iling, betul. Ini maca Quran itu iling. Itu kalami sopong, betul. Betul. Kalam siapa? Itu ngendikane sopo sintak waca iku. Ngendikane Gusti Allah. Aku ku kaulane sopo, kaulane Allah. Lu banjur omai sopo sintak tuju. Omai ku Ka'bah niki lho. Ka'bah ku mai sopo sintak sejo iku. Banjur krono jerone atiku mune ngono aku ku kaulane sopo. Sing tak waca pengendikane sopo. Sing tak ubengi ku daleme sopo. Banjur aku iku terus tenggelam dengan perasaanku. Berkut tenggelam dengan perasaanku, aku juget-juget gak kroso. Juget-juget gak kroso. Terus piambak ini ku moco sair. Komuntahan lalakum zawun bisayitihim wal abdu yazu'ala mikdari maulahu tahu biru iyatihi amma siwahu lahu ya husna ru'yatihim fi husni ma tahu. Ini mulai ngaji tuku tahu ya Pak. Berkulah siiriku muni tahu-tahu. Kaumuntahan lalahum zahun bisaitihim
wal abdu yazu ala miktari maulahu tahu biru iyatihi amma siwahu lahu ya husna ru'yatihim fi husni matahu. Banyak sekali kaum yang dia merasa bangga karena gustinya, merasa sombong, merasa bangga karena gustinya. Mau lo kalau contoh no menjadi pembantu nih bupati, merasa bangga jadi pembantu nih presiden, merasa bangga apalagi mempunyai Tuhan Allah, merasa bangga. Merasa bangga, monik bangga ku koyok sumbung. Melakune ku gelang-geleng koyok wong sumbung, tapi sesungguhnya tidak sumbung. Hamba itu akan merasa bangga karena apa? Karena ketinggian derajat Tuhannya. Merasa bangga. Tahu biru'yatihi. Kalau sudah mereka melihat kepada Tuhannya, akan merasa bingung. Tahu ini ku bingung. Menunjuk kakek mangan tahu. Tahu ku maknanya bingung. Waduh bingung. Kalau sudah bisa memandang Allah, maka dia akan bingung. Sehingga tidak bisa memandang yang lain. Mboten saged. Nyawang liyane mboten saged. Alangkah bagusnya apa yang mereka lihat, dan alangkah bagusnya apa yang mereka bingungkan. Iku jenenge bingung apik ora apa-apa. Sebab wong kapan wis banget demeni, atine bisa ndelok tapi mripate durung bisa ndelok. Niku bingung, Pak, bareng bingung artine kolak rindu. Wong rindu niku mesti gelisah. Wong gelisah ku mesti bingung. Nggih. Mboten enten wong rindu, nggih. Mboten gelisah. Ana bocah santri ngono. Blablek kondha-kondha. Aku rindu ambek kekasihku ning ndi? Di Amerika. Aku ingat terus indu kepengin ketemu, tapi kok jauh di sana. Mau ke sana enggak punya uang. Tak SMS kok enggak teko-teko. Aku bingung rindu, nggih. Wong rindu ku mesti kolak. Kolak iku mesti gelisah. Wong gelisah ku turu ya ora iso nyenyak, mangan ya ora enak, ngombe ya gak masuk. Ciri rindu kok mangan sate kok 20 tusuk. Segone dua piring, masya Allah. Lo jerene rindu, kolak, gelisah, kok mangan sego, sego gulai, sego kari, masa entek rong piring. Iku jenenge gak rindu, iku sing rindu ku cangkemit tok. Tapi hati ini ora rindu. Wong rindu ku mesti gelisah. Tau ngalami mboten sampeyan? Rung tahu, kalau nate ngalami ini. Rindu, turu ku layap-layapmu. Lagi sir mangsa ku lawang ditutup, tok tok tok. Cekikal tak buka, jebune galo obok-obok. Berngutus meneng, delek-delek, eling. Nah, mari ngono maca surate, tak waca. Hati tak waca. Ini suatu tidak panjang, hanya seperti semisal saja. Mas, sudah lama aku menanti. Tapi rupanya kau juga belum mengerti. Ngono tok lho, masyaallah. Iku tak lempit malah tak ada lagi sore bantal. Dari itu tak waca meneh, waca meneh. Masyaallah, ku jenenge kolak. Nggih. Olah gelisah. Nah, niki nggih wonten.
wong sing wong tuwek nyekeli niku mashab niku go eling Gusti Allah menjadi Tuhannya. Eling yang dibaca ini adalah dawuh Tuhan Tuhannya. Kok saking anu sampai juget bingung. Bingung. Atine wis ndelok tapi mripate sik durung. Kok bisane ndelok Gusti Allah nganggo mata kepala besok kalau sudah di surga. Satarona rabbakum kama taruna hadzal qamar lailatul badri. Saiki sabar dhisik iki, Pak. Sabar sik. Saiki sabar, sabare amal wiwit diapiki. Muga-muga ku ketemu ambek Gusti Allah. Amin. Wujuhun yauma idzin nadhira ila rabbiha nadhira. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wadina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wadinal husna bi khurmatihim wa amikna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wadinal husna bi khurmatihim wa amikna nabi tariqatihim wa mu'afatim minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi falatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi falatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi walatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.